Iku nareno mae sing delok sapa? Masyaallah. Direwangi desa to tengah hatan ngono. Jebule ketoprak Jaya Mardika niki terkenal. Terkenal piye? Yo ditunggoni wong akeh ngene jare. Lho kene kok sodane ora dipanjenengan. Nah. Wis adune yo turah. Aja regane. Heh? Aja nak cek mati awak. Sang ngene lho, ora esuk, ora sore, ora nagar, ora kaul. Wong dinami iki yo juwana barang rebo apa? Rebo kliwon iki mulai kok ngene kencian. Terus mengidul, nanti tekan kene iku rebo kliwon wis adane 1 juta. Kok tambahi 1 juta itu? Lah nek sesuk solar mundak. Iya. Aku kene tahu kok. Pas bar dipanjeri terus kena corona. Rong tahun ra batok aku. Lho kok kan kowe kok nek kok panitiane yo ora tau tak jeleng kok. Bar corona dijalo. Ya malah untung kowe. Itu lah kok. Lah kok ora? Gini. Panjere kena mbok mangan kok apa jenenge corona? Apa? Dijalo are. Dijalo? Rasaku kok ora dijalo. Apane mang aku ndung kok. Ketoprak are saldone are 10 juta sisane. Iki nek ditengok-tengokno darah gathok. Lah terus wis akeh aku kabeh mbok panderi saiki anggere wajib yo lagi 10 juta kabeh. Ora. Wis ora nagar ora kaul aku anggere mbokane iki lho saksane wong pirang-pirang tulisi dina rego kliwon. 17 juta 400 satu sing bisa ngaji kok. Lho genepe setengah iki mah Kula nama nursane. Tak kawane 17 setengah iku dinang 100. Are mbok wajib moding. Astagfirullahaladzim. Iki yo padha wae 17 setengah yo 17 400 yo ora 10 juta gorene. Tapi kono pedhet setahun ora manane. Untung kowe. Dene ra mutar pedhete. Lho turane yo aja ngono. Oh. Alhamdulillah nang kene wis ping pira kowe? Lali ya. Wah, bolak-balik. Tahun wingi Saurunge corona malah melek. Lane kadung-kadungakno wong dayu kene. piye? Muga sarange nekakno Cahya Mardika ya ketoprake dhewe. Heeh. Muga-muga tansah pinaringan keselamatan. Amin. Karis ing sambikala. Amin. Rezeki sing kathah barokah selamat rahayu. Amin. Khusus wong dayu tak dongakno. Mergo nanggap aku mbok nek wong obongan aku ora roh. Wong obongan iki didongakno padha wae. Oh, urung nanggap aku nek. Nanggap apa? Mbah, iki arek wong ketoprak sing murah nek. Ana tanggapan murah. Ya iku mang apa? Sing penting ana panggunge. Ora ngono, ana panggung lan ora ana wong nggo delok apa. Layar tancep. Sakeran. Bale, hati-hati lho nek lunyu, aja gawe adil lho ketoprak laris. Kowe akalan aku lagi munggah aja muleh. Lah iya. Ngene iki aku mengguni ra patok blok kok. Yo ora, wong ancene tugase kawe-wedok wis rampung. Iki mang bang medhum saweran. Nek karek kowe kalau kon ngoceh nek menawa saweran kok 50-50 metu usah kapan. Kok 50, wong 5.000 belas ngene malah kok. Nah, sego ning Batur saiki 7.000 kok. Biasane 5.000. Lah saiki rek Tanggapan toprak nek gak muda. iya, niku masan tanggapan ketoprak muda nek batok cangkemku. Aku dagangi aji ya. Piye? Aji kok asline kan ora wong kene ya. Lho, wong ndi? Aji kok ndi? Aji iki sok minggat kan. Ayo iki kan pira? Ketop. Ketop rakon, dodol motor kula nang kene juara langit ta iku. Aji iku lah mulane aku jogo diben main ning Ngerang. Pak tanggal semene ning aku duit semene. Oh terus tolah. Iki mbok kurangi 100 aja. Khusus iku. Ono. Iki lho Cin, ana Cin, apa gawe Cin? Aja aku diundang. Anak buah anak dhewe iku lho. Barang to ora malah dulu ora keliyo. Lah ngono iki cocok dadi aku ora tak ono motor BCE. BCE apa? Lho tuku mio pedotan e kok. Ora takoki aji aku ora tau ngedotno. Ora tau, Pak. Ora pinggo le lagi. Lah. Ngisi-ngisi wong juragan ketoprak motore kepedutan. Bapak
Angger kecekel kaya panitiane Haji Gunung 10 desa dalam mula sambatan. Dadi syukuri. Sing kira-kira wong sene daya jek marem matur nuwun nggih. Jaga ketemu nggone ngatane udan. Nyatane udan jepo ya balik rene neh. Iya kok. Pengen nyekseni, pengen ngerti kebiare Cahyo Mardika. Malah ana swara ngene kok. Piye? Ketoprake tukul bermain ning gone Birawa. Bar. Wonge setruk. Ngono kok. Dadi bermain kok Birawa, keprake bubar, wonge setruk. Nyatane, nyatane ketoprak sedina suwengi main. Pemaine ya akeh. Anggota iki lah. Anggota. Wonge ya akeh setruk. Cakep omah. Ojo sih. Kok uga